Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngener wonten ing kasunyatan tinuntun dening Yang Roh Suci. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken pangandika dalem Gusti ingkang ruwa mirungganipun ing babagan kados pundi pakaryaning Yang Roh Suci ingkang nuntun dumateng para murid, nuntun dumateng kasunyatan lan menapa kemawon ingkang sak mangke bakal diadepi dening para murid. Gusti ngersakake supados para murid menika estu paham menapa ingkang badhe kalampah. Yang Roh Suci bakal nuntun para murid menggaing dodok seleng dosa, kasunyatan lan pangadilan. Awit menapa ing sakmangkih rikala Gusti Yesus sampun seda pranyata para murid ngadepi maneka warni permasalahan. Masalah ingkang sepisan saking para pengareping agama Yahudi ingkang damel narasi kebohongan bilih Gusti Yesus jenasahe menika dicolong salah setunggaling murid saengga makam kosong. Sanesipun menika Gusti Yesus ingkang seda sinalip sacara tragis menika nggih nuwuhake pitakenan-pitakenan. Kok Gusti sing gesangipun sae ning sedanipun kok tragis? Biasane kula panjenengan sami sadar menapa boten ningali tiyang sing tilar donya menika lak sok-sok terus nggathuk-nggathukke lan nyimpulke tertentu. Umpamane wonten lare yak-yakan ing dalan, dilalah kecelakaan terus deksek tilar donya. Kadangkala lajeng wonten sing nyimpulake ya layak. Lah wong nang dalan we yak-yakan terus kecelakaan deksek wis sak lumrahe. Ning yen dilimbang-limbang sacara lebet menapa nggih menika lumrah, menika pantes. Para murid ngadepi perkawis menika ing manahipun temtu nggih mikir-mikir apa Gusti Yesus pancen kena bebenduning paukuman. Kok le seda tragis men. Tiang-tiang sing boten remen kalian Gusti Yesus temtu anggenipun mikir kok Gusti Yesus sedane kados mekaten sansaya dikuwatake. Oh ya layak wong Gusti Yesus ki uripe gawene mung mitenah arep makar karo kekaisaran Romawi, gawe sekte kelompok dhewe. Mila yen sedane terus disalib ya wajar, lumrah. Saperangan tiang mbok menawi mikire nggih mekaten. Nah, Gusti paring pitedah dumateng para murid dalem kados pundi gesang tinuntuning Yang Roh Suci menika ing sakmangkih bakal manggih kasunyatan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Saiki aku arep lunga sowan ing ngarsane kang ngutus aku. Ewadene kowe ora ana sing nyuwun priksa Gusti badhe tindak dhateng pundi, nanging marga kowe dak blakani atimu kebak ing rasa susah. Nanging aku kandha marang kowe, luwih prayoga yen aku lunga, awit saumpama aku ora lunga, kowe ora sida dirawuhi Sang Panglipur. Dene yen aku lunga, panjenengane bakal dak utus ngrawuhi kowe. Dene yen panjenengane rawuh, donya bakal diyakinake bab dodok seleng dosa, kasunyatan lan pangadilan. Bab dosa marga ora padha ngandel marang aku, bab kasunyatan marga aku sowan ing ngarsaning Rama lan kowe ora bakal weruh aku maneh. Bab pangadilan marga panguwasaning donya iki wis diadili." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageda sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu prokadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid menggayang Roh Suci ingkang bakal tedhak saksampunipun Gusti Yesus nilar donya mekrat dhateng swarga. Yang Roh Suci menika ingkang ngamping-ngampingi pasamuan suci paguyubaning para murid dalem ngantos titiwanci dinten menika lan ing sakmangke ngantos pungkasaning jaman. Yang Roh Suci makarya kautus dening Gusti Yesus supados ngamping-ngampingi pasamuan dalem wonten ing gesangipun dados Roh Panglipur, dados roh ing kasunyatan ingkang nuntun pasamuan suci ngadepi maneka warni tantangan lan nglampahi gesang penuh pengajeng-ajeng. Kados ingkang kula aturaken ing ngajeng kala wau, para murid ingkang dados pasamuan perdana ngadepi maneka warni tantangan langkung-langkung kados pundi para murid yakin bilih Gusti Yesus menika estu juru wilujeng, Gusti Yesus menika Allah ingkang manjalma dados manungsa, Gusti Yesus menika panebusing dosa, lan Gusti estu wungu sarta mekrat dhateng swarga. Menika temtu pengalaman iman lan dasaring kapitadosan ingkang kedah dipun yakini dening para murid lan ing sakmangke diwarisake marang tiang-tiang sing pitados ing Gusti Yesus. Mila Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados tinarbuka dumateng Hyang Roh Suci, Roh Panglipur. Awit para murid menika ngadepi maneka warni kesusahan, langkung-langkung nggih kala wau carita-carita sing benten kalian kasunyatan, carita-carita sing digawe dening para pengareping agama Yahudi sing sengit marang Gusti Yesus. Temtu kathah tiyang sing ugi pracaya marang carita-carita bohong sing didamel dening pengareping agama Yahudi. Lan carita-carita menika benten kalian sing dialami dening para murid bilih Gusti Yesus jenasahe boten dicolong lan Gusti Yesus estu wungu saking seda. Nah menika dados tantangan pewartaan ingkang dipunadepi dening para murid. Yen ora tinarbuka marang Hyang Roh Suci, para murid ya terus stres, terus susah, terus ya bisa uga nglokro. Ning awit para murid wiwit sakawit lajeng tinarbuka dumateng tuntunaning Hyang Roh Suci, para murid ngalami kasantosan. Mila yen Bapak Ibu, putra-putra, anak-anak menika nampi sakramen kasantosan, menika nampi Hyang Roh Suci.
sing paring kasantosan. Temtu kemawon kuncine ya awake dhewe gelem tinarbuka marang tuntunaning Yang Roh Suci. Aja ngasik awake dhewe diregoni Yang Roh Suker kados ingkang kula aturaken kala wingi. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun cawe-cawe ing pasaman suci dados rasul-rasul dalem martosaken Gusti Yesus. Kula panjenengan nggih tansah wantun ngendelake Yang Roh Suci, ampun ngantos mung ngendelake kekuatan pribadi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.